selendang biru sing ana ning kathokku luntur tanpa werna. Iki lho nanggen sini kita sama Bu Kaci. Halo Bu Kaci, happy weekend Bu Kaci. Ada Bu Pipa, si cantik jelita dari Gunung Lembah Bukit Gunung, iya sembuh gunung apa lah? Gunung apa? Pegat. Serengat mburi omahe Bu Pipa iki. Kok ndadak ke ini memangkringkan gini. Kita ini ada di sini, bes. Iya bes. Kita ini ngadem nang kene. Nuansa per apa ngono iki jenenge? Laut. Nuansa laut. Iki piye to jane ngono? Terus yo gak jelas. Jarene ngono enek sing ngomeni sainem ki lho bodine jebrot ngono. Lah jebrot ya ben ngene-ngene lek dicelik iso kentul. Dicelik enake ra umum iso ceprut. Iso cepok apa neh wong buriku iki iso cepak jeder malahan iso kendut. Iso ngebret. Lah sing sebelah kono kae malah iso pret ngebros. Lha kudu ngono. Aja sampai ora. Kancane kudu elek-elekan sih. Konsepnya memang ngono sih konsepnya. Wong numpak perahu kae mau lunga nanti ya nggono, Beb. Ora, sing rono wong lanang kok. Numpak speedboat kuwi mau kok. Speedboat itu biasanya naik pribadi ngono ki nggih dolan-dolan. Biasane. Dek ngono kuwi rada edan wis ngono kuwi. Nek rada ngono kuwi dek. Sadune urip iki lho kaya ngene. Memilih jomblo, duwe pasangane budrek, duwe bojo budrek, duwe gendaan budrek. Duwe nganu budrek, ya kan. Nek jomblo ngene iki kan sadu. Jelasan piteng bonjrot, paine ora dibiteng sak tangane jlepret kabeh ora pernah kademit. Jenenge cah cilik nggih hiburan. Ya kan anaknya memang super aktif toh. Tapi pinter maksudnya kayak Makanya awakmu golek bule apa dhewe golek wineh bayi kok nang Bali e. ini bayi. Udah lah boleh ngomong Wineh bayi ada yang goleke nang Bali kudune. Nang Hongkong kene ora patek enek sing bejaji pisan. Ya masih mbak. Kabeh nang kene sing bule-bule tertinggal di Hongkong iki garek Pak Camat, Lurah, Carik nganu bayan ngono kuwi. Wis anu arep Pak Carik tadi. Ya brek. Nyapora berak-berik ngono. Burak-burik. Silite sing burik iki.
Enggak saya digami. Sih, wae kok dadi foto model nang ngarep kono ku lho. Foto model jarene. Lu golek dhuwur tong. Heeh. Estetik kok Pak nyandeng tong kuwi karo golek iwak. Kowe nganu lho Beb, kuwi mikirne to tonge digorene mari ngono kowe lek apa live ngono to. Repot men duwe tong. Metong-tong, metong-tong, meteng-teng. Pokoke ora beto-tonge. Lho wis betotong ngono kuwi. Beto to? Betotong. Iya. Wis digablok. Lah ya betotong. Lah ya wis betotong kok. Wis ngomong betotong. Wae mata lu aku. Cerokan gojokan balik kok dipepes. Kok ketemplung lep kaya ada iki iwak lumba-lumba ning video. Iwak apa nang ngono? Motor bumi ra kuat ngangkat wong kuwi. Pemandune lek gegek ra wis. Lah kaya iwak lumba-lumba kedelep. Kaya ndak blumene. Soale kesurung motor bumi kuwi mau lho Beb kan nang sikil kan ora kena dicepot pisan. Mau ndak mau. Ya Allah. Lah sing nggawa kuwi jet ski-ne kuwi apa praune speedboat-e kuwi ya kekelak. Bingung sampe ani parahe nanti. Delok ana video nek lek mlongo ae wonge. Aku kene ndelok. Lah kuwi kan wis ketarik. Soalnya kan sikile kan paten. Pemandune iki kan dibendrat sikile. Ora iso ucul. Sing nggo praune kuwi lho sampe bingung. Lek nyawang. Lah aku wis kejret. Nek aku wis kejret tenanan wisan. Iki ceritane iki wis mek mangkring ngene karo cerita-cerita bes. Sama sih udah balik kapan, Beb? Ada kepastian? Belum. Lagune kuwi ya menunggu jian. Menunggu kepastian judulnya. Berarti belum ada kepastian. Belum. Lagi sekian lama aku menunggu untuk kedatanganmu. Bukankah engkau telah berjanji? Zaman angka Sependian sik kelone Roma, Ridho Roma rene guys. Tak foto loh, tapi saiki hilang kan. Karo Ridho Roma. Lah ra mau abadikan kok fotone. Zaman bahala. Cret ya ngono ya bes ya. Dadah. Jong yang yu Pak tak nangis. Aja nangis tak dicemplungne segara wae kok tak leblebne nang kono sisan nek nangis. Apa nangis bareng saringin ae digawe konten. Kowe nyapa Beb nangis? Aku nangis si pacarku. Lah kowe nangis nyapa? Mikir 110 juta. Selagi ada jek nang kene iki dhuwit gampang dicari. Lah nang Indonesia kuwi sing ngenes golek dhuwit. Bukan Mbak, enggak apa-apa dimakan saja Mbak. Yuh manuke. Nindik rono goleki pacare. Manuke ndek pasangan mosok aku ora, yo ngalah. Rumah jahe. Sampeyan umuran piro to? Ah, wis tuwek, Mbak. Wis puber kedua. Wis puber kedua kaya ngene iki. Pengine kentu wae jangkrik tenan. Aku sok ngono pos ngono jek pengen kentura yo. Lah aku iso lho sewengi ngetokne ping 8 iso lho. Iki lift ora? Gak Lift yo isin aku omane kentangan. gak apa-apa. Aku los, Mbak. Seneng aku entrah ya kentu, Mbak. Ya di lift ora kuwi. Ora iki mek konten biasa, rekaman biasa. Enggak live aja engko, Mbak. Cek menahan napas dulu. Kok kabut ya dino iki? Lembab. Filipin typhoon ki lho. Nganu nyapa ya?
Hong Kong iki lembab tapi nek kok garing. Enggak nek sing nelesi Jojo teles ana Jojo. Lu telepnya nang kan lho, enggak teles. Ndang penrengno. Opyokno. Anu, kegandulan pring iki. Gandul-gandul. Ya Allah, aku iki sampai ngene. Aku pengen mengkokok nang ngarep mujo ngono. Kentuk ra? Ya wis sing ngajari sapa? Rasa mesem. Wonge wani matul usra. Ora penak matune loro. Lah makane kok kae lho, Papa. Nang kono lho, Mbak. Sampeyan gemoynya aja lho. Gek kamismu kespimpet. Cincingnya sik. Aku wedi lek sampean. Wis. Nang kono lho Papa penak. Nah. Aku yang nglekar nang kono kuwi kok.